nganu banget kok Pak Loro. Lah aku ya ora mikir apa. Wis ikhlas. Ayo dugake pokoknya ikhlas Pak. nyawar dugake. Pak. Iya biasane wis rancak. Monggo Pak niki mumpung tesih Pak Petruk teng mriki, Pak Gareng teng mriki nek badhe paring rezeki. Wah sampun Ibu. Sampun. Bapak Slamet pamuritanipun Bapak Slamet. Selamat bakul pitik. Pak Selamat bakul Muga-muga ayam. kaparingan kerancakan. Pitike tuku murah didolaran. Tak nggih bathi terus to Pak nggenipun blatek ayam. Sambate rugi nek sambate iki rugi. Angger wis sambat rugi ngoten niku nggih kula wis rawani-wani Pak ora tegel kula. Nero kancane nero penyanyi bathi. Wong Pak Slamet menika kancane Pak RT. Iya. Nah nggih. Ayo. Saking buka suara apa buka? Buka ndang. Woi. Joget Bapak. Aktor moco. Ayo, Pak. Diwata. Bapak. Tidak kunti Mbak Ayu, tadi tidak kunti.
mantep. Bisa ora duite Mbak meneh. Ayo Mbak. Pokoknya ditelaskan nggih. Nek Oh, sumbang suwun lah. Sesuk pae Mbah, sesuk pae iki sesuk nyangke pitik meneh Mbah. nek badhe nambah monggo. Ning niku ditelaske. Oh, kok telas? Oh, lek Mangke bali saking wayangan iki golek pitik Mbak bikin-bikin. Bar kebaten nyanyi Mbak Putri kaya nggih matur sembah nuwun ingkang sampun paring rezeki menika Bapak. Selamat. Pak selamat kalian Pak. Aris. HP-ne ning ngono ya. Diakunku dhewe. Pak Nika sing lemu nika bose, nika sing kapute nika bose nika. lho ora nggih bose malah nganu Wes tak sawerke kamu apa? Lah niku lho Mas jenengan iki rokok iki niku Mas ese. Mboten iki ning bungkuse tok. Pon. Oh, pon. Mbok malih. Duduk di Sukowatu Baleno Watu Suleman dari nomor.